Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Kepala Sekolah ingkang kinurmatan, Bapak Ibu guru, ugi staf karyawan ingkang kinurmatan, ugi kanca-kanca ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin sumangga kita ngaturaken puja lan puji syukur dumateng Allah ingkang Maha Agung ingkang sampun paring kanikmatan, taufik, hidayah lan inayahipun dumateng kita lan panjenengan sedaya. Saengga ing wekdal punika kita taksih diparingaken kempal manunggal wonten ing papan menika. Salajengipun sampun sawetawis panjenengan lenggah, kula badhe ngaturaken agunging pambagya sugeng rawuh. Kamangka ing wekdal punika kula badhe ngaturaken babagan tata krama. Awit saking menika kula ngaturaken agunging panuwun. Ibu ingkang kinurmatan, tata krama inggih menika aturan utawi unggah-ungguh wonten ing masyarakat ingkang becik panganterté. Tata krama sampun dados jati diri bangsa Indonesia. Nanging ing jaman punika kathah para kawula muda ingkang boten saged picanten basa Jawa alus utawi krama. Ugi para larik-alit ingkang boten saged lan boten ngertos tata krama. Senajan kita gesang wonten ing jaman punika, nanging kita boten pikantuk nglirwakaken tata kramanipun bangsa Indonesia. Pramila punika prayoganipun kawula muda ngetrepaken tata krama ingkang sampun dipun wucalaken ing sekolah. Pangaterpe tata krama saged katindakake nalika tetepukan ngalian mitra anyar, nalika maradaya, nalika cecaturan, nalika dahar lan sapanunggalanipun. Tuladanipun kita matur dumateng Bapak utawi Ibu guru utawi tiyang ingkang langkung sepuh. Para rawuh ingkang kinurmatan, nunduripun tata krama sagedipun kasebabaken dening kabudayan luar. Kayata kathah lare ingkang seneng lan bangga migunakaken basa luar negeri ketimbang basa Jawa. Migunakaken basa luar negeri ing jaman punika niku mboten napa-napa. Amargi sapunika sampun jamanipun globalisasi. Nanging kita kedah saged milih kebudayaan ingkang trep kalian bangsa Indonesia sehingga boten andadosaken icalipun unggah-ungguh bangsa Indonesia lan identitas bangsa Indonesia. Tata krama saged dipun terapaken ing pundi kemawon. Umpamanipun yen kita nglewati dalemipun tiyang, kita matur ndherek langkung utawi mantuk tandha maringi hormat. Tuladha liyanipun inggih menika nalika kita matur dumateng guru utawi marang tiyang ingkang langkung sepuh, kita migunakaken basa Jawa alus utawi krama. Nalika telat mlebet kelas, kita matur nyuwun pangapunten kaliyanipun alasane boten kena terus langsung mlebet lenggah ing panggenanipun. Ugi nalika kita medal saking kelas kedah matur utawi ijin marang Bapak utawi Ibu guru. Murid ingkang sopan lan mangertos marang tata krama inggih menika murid kang setunggal. Yen kepanggen kaliyan gurunipun wonten ing margi boten bakal maju, malah ngapangake asih hormat kanthi manduk. Kaping kalih, yen kepanggen kaliyan gurunipun wonten ing panggenan liya boten dadak ndelih. Kaping 3, yen wonten sajroning kelas badhe nyuwun pirsa sarana ngajengaken tanganipun sarta matur badhe nyuwun pirsa. Awit saking menika kita sedaya utamanipun generasi muda kedah purun sinau tata krama lan giyataken panganggoning basa Jawa ingkang leres lan jumbuh kaliyan unggah-ungguh. Kita wiwiti saking diri kita piyambak mliginipun wonten ing kulawarga migunakaken basa Jawa miturut unggah-ungguh. Kanthi mekaten tata krama ing bangsa Indonesia
Boten ical kantos putra wayah benjing lan boten andadosaken icalipun identitas bangsa Indonesia. Bapak, Ibu, utawi para rawuh ingkang kula mulyakaken, cekak semanten ingkang saged kawula aturaken, mugi-mugi saged andadosaken introspeksi diri kangge kita sedaya. Mbok bilih wonten perintah-perintah kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.